ilah ingkang minangka purwakanira sunami tungki-tungku purwa wacana kang kapisan nyuwun mring Gusti mugi Gusti amber kahono pahargyaning ratri puniki tumarap sangyaning para warga kang amengku karya muga jinangkung sakaresanira kang cinipta dadi kang sinedya tumeka awit berkah ingkang kawasa kasembadan sasedyanira miwah seger waras kang tinemu sarta guyub rukun sangyaning para warga ing wasana mugi rahayu kang pinanggih mangkya darajating praja kaworyan wasana lurah pangreng ukara karana tilar palupi ilahing awik namastu namasidam awik numastu silat mringwang jagat karana siran tandha kawisisaning bisana sana sinawung lan wilapa estu maksih alestantun lampahing budha jirantur tutur katula tetela tulat mrih labdeng paradya winisuda tetrengkang dinama-dama pinarita ming lalata mangkya tekap wasananing Gupita tanwun renggeng paralambang matumpa-tumpa marma panggung hanggung panggeng panggunggung sang Murwengkata kadikang Ginupita anenggih gumelar wujuding kang ringgit purwa kang kinarya purwakaning carita yenggeng kaikwadi dasa purwa basa eka marang sawiji adili luwih dasa tegese 10 purwa marang kawitan yen senajan gumlaring jagat kathah ratu maharatu raja maharaja sarta kathah tanceping kedaton ingkang sinangga ing Pertiwi sarta kathah kang samyanggana raras nanging tan kadisa juga kaya gumlaring negara ing Dwarawati ing negara Dwaraka ya negara Jenggalapura ugi menang kasebat negari Jenggala Manik
Pranyata negari Dwarawati pantes kinarya pambukaning carita murciteng kawi. Awit negara Dwaraka negara ingkang ketemu Candra candraning nagari jangkep sedasa candraning negara nenggih negara ingkang panjang kunjung pasir wukir Allah jinawi gemah ripah karta tata toraharja panjang kunjung basa panjang tegese dawa punjung tegese dhuwur sepira ta yen ta cinengkala dawaning praja tuwini nggiling negari saetingku namung panjang dawa pocapane punjung luhur kawibawane pasir wukir basa pasir tegese samudra wukir tegese gunung apan yen to Kacandra tanceping kedaton negari ing Dwarawati kinapit Paraden Ageng mewah ngananaken ngiringaken narmada ageng sarta ngayunaken samudra laya ingkang ugi mengku pelabuhan sak kelangkung ageng Allah jinawi Allah tulus kang sarwa tinandur dadi jinawi murah kang sarwa tinuku mewah mengku teges yen to Siti Pasabinan ing nagari Dwarawati mujudaken lemah ingkang ketumpangan banyu mila sak kelangkung subur kawontenanipun apa ingkang dipun tanem bisa tuwuh ijo royo-royo dene werdine gemah sarta ripah basa gemah kathah sanggya para kawula nangkoda ing sami lumampah dedagangan layaran anglur selur arena pantarane wengi kaya tanana pedhotih maratandani yen to kalis saking bebaya ing sak marga-marga dene basa ripah kathah para kawula ing sami cumandhok wonten ing kitha raja negari Dwarawati awit saking kathahing para kawula ingkang sami mapan wonten ing wewengkon Praja Dwarawati temah yen to Kacandra ketingal jejel riyel tepung tritis adu cukit tumpang blandar ora mukal yen to papan jembar temah ketingal rupak awit saking kathahing para kawula ingkang sami ngiyup tuwin ngayom marang kamulyane wong agung ing Dwarawati dene tegese Karta Raharja basa Karta awit sedaya para kawula ing Karang Padisan ingkang sami nindakaken namung Narakisma utawi ingkang nindakaken olah tetanen para mung tani ketingal wekel sregep mungkul panggaraping Tegal Pesawahan mewah ngestokaken dawuh pangandikaning para satriya winasis babagan olah tetanen nindakaken panca pambudidaya mila datan mukal yen to amung tani saged methik wulu wekdaling pategalan ing Pasabinan kanthi misil utawi hasil ingkang prayogi ing satemah bisa kanggo nyukupi kebutuhaning urip lair lan batin senajan to gesangipun tebih saking kutha raja nanging pranyata wis datanana ingkang kecingkrangan gesangipun dene tegese Raharja awit sedaya para kawula para kadang sentana para prajurit sedaya warganing negari ketingal gumolong ciptane manunggal rasa lar karsane ketingal sayek saeka praya datan wonten ingkang sami cengkah rembag padu padha kanca sak panunggalane menawing salebeting pirembagan wonten ingkang gadhahi pemanggih ingkang benten pranyata saged dipun rampungaken kanthi prayogi
mapan sampun dados adat tata cara tuwin pakulinan ing dipun tindakaken tiyang saknegari Ndhuwurawati karana mituhu dhateng dawuh pangandikaning Narendra ingkang ngayomi sangya para kawula saindenging praja. Pranyata sedaya warganing negari nengenaken pirembagan sareng-sareng ugi dalang kesupen anggenipun nindakaken gotong royong antawis tunggalan setunggalipun. Mila kaya kang wis kacarta ngarep bilih tiyang saknegari gumolong arasaning ati manunggal rasa lan karsane. Cinekak panyundur kamutalaning tata rakit tuwin gumlaring praja ing Ndhuwurawati anenggih sinten to dosa namaning Sinarendra dosa tegese 10 nama jejuluk nata Ndhuwurawati kepareng jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna, ya Prabu Danardana, ya Prabu Harimurti, Prabu Sasra Sumperna, ya Prabu Padmanaba, ya Prabu Lengkawa Manik, kathah jejuluk ing Narendra Ndhuwurawati. Cundhuk layan kawontenanipun bilih pranyata Narendra Ndhuwurawati. Narendra ingkang Anjentara, Narendra mustikaning bawana, sutyaning rat ingkang datan kuciwa, pana marang saliring reh, prisa marang agal, perkara kang alus. Mila datan mukal yen to kepareng ngagem sesebatan Bathara. Sri tegese Ratu Bathara sesebutaning dewa. Kresna tegese ireng. Narendra Ndhuwurawati kasungan pakulitan ingkang ireng cemani. Dinanggenipun ngagem sesebatan Bathara. Awit pinesti keparenging Hyang Widi bilih Narendra Ndhuwurawati wis dipun keparengaken dadi wahana pangijawantahe Sang Hyang Suman, ya Sang Hyang Bathara Wisnu. Dewa pamonging wirutama ingkang kewajibanipun memayu hayuning rat nata katentremaning bawana. Kocapan ujuri sajuga wong agung ing Ndhuwurawati kepareng miyos siniwaka lenggah mungking dampar kencana alemek kasur babut pramudhani sinulam rinenda kencana. Tatkala semana nampi rawuhipun kadang werda Narendra saking Mandura ingkang kepareng jejuluk Prabu Baladewa, ya Prabu Balarama. Riwusing ngacaran kawistara satata lenggahe Narendra ing Mandura wau. Lenggahipun Prabu Baladewa mengkaraken sanggya para mantri bupati miwah kadang sentana ing nagari Ndhuwurawati ingkang wis ketingal nanenggih piswane Satriya Gerbaruci Raden Arya Setyaki ingkang jajar piswanira kaliyan pepatih dalem ing Ndhuwurawati Sang Riyapatih Udawa ingkang lenggah wonten ing kepatihan Widara Kandhang. Wis miranti jroning panangkilan tanana ingkang kuciwa wis mantun wong agung dereng kepareng medhar sabda ora kaya rumusing dukati wanci dupi Sinarendra wis nedya amedhar pangandika kang kinarya pratandha pusaka Ndhuwurawati bendi Kanjeng Kyai Pancajaya mangungkung wonten madyaning alun-alun murwani urip kang sami mara seba ubahing para kawula kaya gabah deniteri. Para prajurit ingkang ngarsa taus pangurmatan
Sigara ngungelaken Kalantaka marambah-rambah. Mung dul jalek. Kanca ndodok kanca jajari. Kanca mendak kanca ngangsek, kanca maju ngangsek, kanca mendak. Sak. Anuju Ari Respati dene Romya Siniwaka pepak kang wadyabala Ander pindha jala nidhi pasang sang nata tejane ngenguwung amadangi pasewakan Sridina ning pasewakan busana maneka warna Sebak puspiteng Udyana
Miang panjraing sarwa rukma ranggeng manik Narawata Abara prabanyo sumirat kenyaring tejo liweran lirgi alat sisiring dadit wimbuh kegondom mrik minging katiuping ma ruto mondo saparan mangambar kungas yo tori sedeng siniwa Moho Prabu Bathara Kresna paratisteng dampar kencana asri rengganing busana kinuntarang kuntarang Mas Retna yayah yuwang Wisnu Bathara siniwoneng tinju maya Narendra arum ngandika Narendra arum ngandika Hyang Suksmantara manik nyawa-nyawa jimat pepundhen kula wonten ing Recapada nuwun sewu Koko Prabu Baladewa kadang kula werda Koko Prabu Baladewa ari kalenggan puniki kepareng rawuh wonten ing Praja Dwarawati yektosipun arawuhipun Koko Prabu ndadosaken geragapan raos ing manah kula namung kemawon utawi dereng kemawon kula lajengaken anggen kula matur langkung rumiyin kepareng wing rayi
ngaturaken pambagya kanthi raharja rawuhipun Koko Prabu wonten ing Praja Ndwarawati. Koko Prabu kadang kula sepuh. Jagadewa Bathara. Iya Yayi. Yayi Prabu Bathara Kresna kadangipun Kakang. Banget dadekke suka gambira rasaning penggalih. Ndadekke marwata suta rasaning ati. Dupipun Kakang nampa sih pambagyane Yayi ingkang rumentah marang pun Kakang. Ya wis kok pamujine Yayi Prabu Bathara Kresna kasembuh pengayomaning Bathara ingkang murba masisa jagat saisine tulus raharja kaliska sambikala praptanipun Kakang ana ing negara Ndwarawati rikalenggan iki. Yayi Prabu Bathara Kresna kadangipun Kakang. Kula nuninggih Koko Prabu syukur bagya sewu menawi rawuhipun Koko Prabu tansah ing ayoman dening Hyang Widi. Iya Yayi Prabu. Nuwun kaprayogakna lenggahipun Koko Prabu Baladewa iya ngantos mukirang prayogi. Kaya wis ora kurang suwiji apa Yayi? Wis satata nggonku ngadhep ngursani Yayi Prabu Bathara Kresna. Kula nuninggih syukur bagya sewu. Kadangipun Kakang Dimas Tyagi lan uga Kakang Udawa. Ayo nganti katalumpen jeneng para prayoga kalenggan iki tumuli ngaturna pambagya lan nyaosna pangabekti ana ngersani Koko Prabu Baladewa ingkang wis satata lenggah. Kawula nuninggih Koko Prabu nyawa-nyawa jimat pundhen kula. Nuwun sewu Koko Prabu Baladewa. Dimas Tyagi piye Yayi? Rawuhipun Koko Prabu Baladewa wonten Praja Ndwarawati keparenga ngrayi ngaturaken pambagya tuwin ingkang rayu ginyaosaken pangabekti kunjuk sandhaping pupada mawantu-wantu. Dimas Tyagi ya tak tampa jeneng para asung pambagya marang pun Kakang lan jeneng sira uga nyaoske pangabekti marang pun Kakang tak tampa ndadekke gambira rasaning penggalipun Kakang. Kawula nuwun. Ora liwat lumutring ngastutipun Kakang tumrapa marang jeneng para Dimas Tyagi. Kula nuninggih Koko Prabu, sabdanipun Koko Prabu kula tampi kula pundi saengga jimat. Dimas Tyagi ya nuwun kaprayogakna lenggahipun Koko Prabu. Wis ora kurang suwiji apa Yayi? Nuwun sewu Tiyang Agung, sinajan ing abdi Udawa ugi kepareng nyaosaken pangabekti kunjuk sandhaping pepodo mawantu-wantu. Lho linggih. Kakang Udawa ya tak tampa. Kakang Udawa nyaoske pangabekti. Ora liwat lumunturing astutining ingsun tumrapa marang jeneng para. Kawula linggih sanget anggen kula mundi sabdanipun Gusti kula ingkang sinuwun. Nuwun sewu kaprayogakna anggenipun lenggah. Ya, kaya ora kurang suwiji apa Kakang Udawa. Nuwun sewu Koko Prabu. Yayi Prabu Bathara Kresna piye? Saksampunipun satata lenggah senggang napas asat Kang Warayanto. Eri kalenggan puniki Koko Prabu Baladewa kepareng rawuh menawi kula wis padhaken ketingal sumengka tindakipun Koko Prabu kawis tingal yen to sigra mawa gita pratandha menawi mawa wigati rawuhipun Koko Prabu. Koko Prabu kadang kula sepuh. Ayo ngantos kedangun ingkang rayi tuwin sedaya para mantri bupati mewah sedaya narpa cundaka lumeberipun dhateng sedaya ingkang sami mara seba kethukulan raos tandha pitaken saklebeting manah mawantu-wantu panuwun kula. Rawuhipun Koko Prabu yektosipun kagungan kersa menapa ingkang rayi daya-daya mangertosi menapa ing dados wasing wigatos rawuhipun Koko Prabu Mandura. Iya Yayi Prabu Bathara Kresna. Lamun to jeneng para yayi daya-daya nyumurupi utawa ngawuningani apa to ingkang nyurung sedyanipun Kakang parikudu enggal tumeka ana ing Praja Ndwarawati
bisa sak pejagung catur netra karo Yayi Prabu. Inggih Koko Prabu. Ora bakal tak rendi-rendi perkarane. Jer kabeh iku mau kaya ndadekke sumengkaning ati. Wis ora kena tak ampah, ora kena tak kendhaleni rasaning pamikir dhewe-dhewe pun Kakang kudu nyawiji. Sak palenggan karo Yayi Prabu Bathara Kresna. Wis sing wigati ngene Yayi. Aja nganti kapenggalih. Praptanipun Kakang kuwi semudeg sura. Awit senajan to jeneng para yayi kuwi kadang kunom. Nanging Yayi Prabu jejering Narendra pun Kakang uga jejering ratu. Ya arepa paribasan sedulur nunggal welat. Nanging rening kalenggane iku padha-padha Narpati utawa kalenggane padha-padha diri ratu. Ratu karo ratu kuwi lamun to sanjan sinanjan ana tata carane. Kula nuwun inggih Koko Prabu. Ewa semono. Ing titi laksana iki pun Kakang ing semu kaya dininggal marang adat tata cara. Kagawa saka sumengkaning ati pun Kakang sadurunge tumeka ning Praja Dwarawati ora kok cilik utusan bocah gandhek nyaoske delancang sak suwek minangka pratandha caos uninga ana ngersani Yayi Prabu yen pun Kakang bakal tedhak ana ing Dwarawati. Mula perkara iki aja ndadekke sungkawaning penggalih lan aja kuranging pamengku pun Kakang tumindak deksura ninggal tata cara. Aduh Koko Prabu, kadang kula sepuh. Mboten perlu menggaling kados mekaten. Koko Prabu menika tetep kadang kula sepuh. Paduka jumeneng Narendra inggih kadang kula sepuh, panjenengan mboten jumeneng Narendra inggih tetep kadang kula werda. Koko Prabu kaicala raos telenging manah ingkang kados mekaten menika mindhak mangke malah kados dene dados pamurunging sedya ingkang badhe dipun wedharaken wonten madyaning panangkilan menika Koko Prabu. Iya Yayi. Ya kaya ngene iki mulyaning wong kuwi sedulur nanging bekti marang kadang werda. Ya. Pun Kakang bisa nampa apa kang dadi wiyosing pangandikane Yayi Prabu, mula kang saka iku bakal tak bacutke. Apa lenging ati aku tumeka ning negara Dwarawati, Koko Prabu Baladewa inggih. Dadekno sumurupmu Yayi. Perkara ingkang tak tampa pawarta utawa kabar ingkang sumebar ana ing negara Mandura. Wis sawetara lawase pun Kakang mireng pawarta yen to kadang-kadang Pandhawa lagi padha sungkawa nawung bendu. Sungkawaning penggalih para kadang Pandhawa kena dayane Werkudara ingkang mindra saka kasatriyan utawa Werkudara lolos saka kasatriyan wis sawetara suwene. Miturut kabar ingkang tak tampa wis ora kurang-kurang pambudidayane kadang Pandhawa liyane medhune para putra-putra lan kabeh para punggawaning negara ingkang nglacak ilange Werkudara nanging paribasaning nggo tekan tapeling jagat Werkudara durung bisa ditemokke. Kula nuwun inggih Koko Prabu. Lah perkara kang kaya mengkono kuwi mau sambung karo perkara iki apa ya Yayi Prabu Bathara Kresna wis mireng pawarta yen Werkudara murca saka kasatriyan. Duh Koko Prabu kadang kula sepuh. Yayi Prabu Bathara Kresna piye? Yektosipun ingkang rayu nggih sampun mireng pawarta ingkang maratelakaken bilih Dimas Werkudara kendran saking kasatriyan murca saking kasatriyan Jodipati. Oh, Yayi Prabu gawes mireng pawarta. Kula nuwun inggih Koko Prabu. Lah rene Yayi Prabu Bathara Kresna kasunyatane uga prisa marang perkara iki.
Tegese bingunging ati ingkang tak rasake kuwi ya padha karo ingkang dipenggalih dening Yayi Prabu Bathara Kresna. Ngadepi ilange Werkudara inggih Koko Prabu. Nanging Yayi kejaba perkara ilange Werkudara ingkang lolos ka kasatriyan sawetara suwene. Pun Kakang perlu ngaturke pun Kakang kudu ngendikake perkara ingkang dumadi ning negara Mandura. Negari Mandura wonten kedadosan menapa Koko Prabu? Dadekno sumurupmu Yayi. Negara Mandura wis antarane Tricandra kalenggan iki. Wis antarane 3 sasi kalenggan iki kaya dene kedadak nampa cobaning Bathara. Katitik negara Mandura ingkang sekawit ayom-ayem tata titi tentrem nanging kedadak kaya dene antuk sapudenaning Hyang Widiwasa ilang tentreme wong sak negara ilang kamulyane wong sak negara. Pun Kakang maneges mahasing asamun nyadong nugraning Hyang Widi pawarta utawa gegambaran ingkang tak tampa awit skor dawuh pangandikaning Hyang Widiwasa lumantar Sang Hyang Adipati. Pun Kakang kudu daya-daya tumeka ana ing negara Dwarawati ngadhep Yayi Prabu supaya mengko entuk dalan kanggo mbalekke tentrem lan mulyane wong sak negara. Tintrim tanana kang nyabawa kapraban dening Sang Narpa. Jroning panangkilan tanana sabawane ingkang kapiyarsa mung swaraning abdi kriya gemblak gending miyang kemasan kang samya nambut karya. Dereng ngantos purnanggenipun sami mbal pangandika ginemraras Gandharasa antawisipun Narendra kekalih nata Dwarawati Prabu Bathara Kresna tuwin ingkang raka Prabu Baladewa kasaru gedering Jawi Horging Paseban Jawi lamun Kacandra kaya gabah dening teri. Apa ta ingkang murwani Horging Paseban Jawi tandian kejawi namung dupi negari Dwarawati ketamuan Priyagung Sang Manca Praja ketingal sigra mawa begita miyak sebaning para kawula ing sami mara sowan cipta wirganira. Sak sampunipun dumugi wonten sak ngajenging trata krambat kang kinarya minggah Stinggil Binaturna. Oh Jagadewa Bathara nuwun amit pasang Kalimantabek matur ngersanipun diwaji ing Dwarawati keparenga kula ngabyantar wonten ngarsa paduka. Namung kemawon sakderengipun kula ngadhep wonten ngarsa paduka sakderengipun kula mancat trata krambat Stinggil Binaturna mawantu-wantu panuwun kula mugi panjenengan dalem ingkang sinuwun kersa langkung rumiyin nyingkiraken tulah kelawan sarik sawengantos kula delajak-delajak minggah Stinggil Binaturna pusana kenging sapudenaning Hyang Kalantara.
mendalon lumaksana tinatara trapsilanira pinarung swareng paradangga tanono kuciwa raras alun wijiling sabda Sri Narapati Nun sewu kisana ing nembe Kiwala rawuh kepareng kula ngaturaken pambagya rawuhipun kisana wonten ing Praja Ndwarawati. Wah, jagat Dewa Bathara. Ih. Matur sembah nuwun Dewaji Ndwarawati lajeng keparing pambagya dhateng pisowan kula. Yawit saking pangestu dalem kalih saking sambi kula lampah kula. Syukur bagya sewu nun kaprayogakna. Lenggahipun. Sampun mboten kirang setunggal menapa sampun satata, sampun skeca anggen ngadhep wonten ngersa panjenengan dalem. Inggih syukur bagya sewu. Wah. Sak samunipun kula dumugi wonten ing Praja Ndwarawati mewah sampun nampi sih pambagyanipun Dewaji ing Ndwarawati. Estunipun jingak raos sing manah kula tuwin gumun raos sing manah kula dupi kula ngertos kawontenan tekliwering negari Ndwarawati. Inggih dipun kersakaken panjenengan dalem kapinujon miyos siniwaka mengkeraken sedaya para abdi ing sami ngampil upacara nata banyak dalang sawunggaling. Wah, ketingale dibeni gongso dipun tata wonten ing sedengah bangsal mongko dipun dep dening para pengrawit ingkang trampil-trampil. Inggih panjenengan ngraosaken rena raos sing penggalih. Kula remen. Wah, menawi kula mireng ingkang gambang. Wah, ketingal keterampilanipun ting pletik swantenipun. Ngaten menika ngetingalaken anggenipun semanggem anggenipun nindakaken pakaryan. Wah, jan remen kula. Ninona anu tolok lili. Menika ingkang angel ngaten menika. Remen kula. Pengerawitipun moko tesih nem-nem. Saperangan nem. Nggih, saenipun ngaten menika menawi nem sedaya malah cok kirang prayogi. Dados saenipun dipun campur ngaten menika. Jalaran menawi racak nem sedaya menika sok kathah perkawis. Menika ning menawi panggenan kula yen Ndwarawati temtunipun nggih boten. Inggih kisana. Wah, remen kula. Waranggana semanggem anggenipun nindakaken kewajiban. Wah. Pengerawit ingkang nem boten purun kawon kalian ingkang sepuh boten purun kawon kalian ingkang nem. Wah, anggenipun nyambut damel jan sae menika. Inggih. Gongso pundi menika? Kagungan dalem menapa gongso saking Jawi nyumanggaaken para kadang sentana anggenipun nyawisaken perkawis menika malah kula piyambak boten mangertos. Nggih. Teng Celemong ning ragi skeca. Menapanipun ing teng Celemong wujudipun menika
ketingal ting Celempong ning nggih lumayan sekeca. Inggih. Monggo kaprayogakna lenggah. Iya, sedika ngestokaken dawuh. Sak sampunipun satata lenggah senggang napas asatriwe. Mengku kersa kados pundi kisanak kepareng rawuh wonten Praja Ndwarawati. Kepareng kula matur wonten ngersanipun ingkang sinuwun ing Ndwarawati. Nanging derengipun menapa saderengipun kula matur wonten ngarsa paduka. Mawan tuwantu panuwun kula wonten ngarsa paduka Sinuhun Prabu ing Ndwarawati. Langkung rumiyin kula suwun kersa bedah tambaking samudra pangaksami. Mbok bilih atur kuling mangke alit ndadosaken kejoting penggalih agengipun ndadosaken kirang renaning penggalih dalem kepara ndadosaken cuwaning penggalih sewu-sewu agunging pangaksama kula suwun diwaji kaecalna raos wigih ringa-ringa kula aturi ngendika ingkang menapa kanthi terwaca menapa sing wigatos rawuh wonten ing negari Ndwarawati miwah sampun ngantos ugi ndadosaken kuciwa anggenipun sami pirembagan Ginemerar Asgandarasa kisanak menika rening dereng waleh Narendra saking pundi tuwin sinten jejulukipun mila perkawis menika inggih wigatos daya-daya kula mangertosi. Wah, inggih ngantos kesuper anggenipun kula badhe ngaturaken perkawis menika. Ingkang sampun sudi mestani dhateng kula. Kula menika Prabu Cundakapati. Prabu Cundakapati. Inggih. Wingking saking nagari Tasikmadu. Saking negari Tasikmadu. Inggih pila mekaten. Kula aturi nglajengaken menapa wigatosipun rawuh wonten Praja Ndwarawati. Dadosna kawuningan anggen kula sumengka sowan wonten ngarsa paduka. Tebih kula bidhal saking negari Tasikmadu. Awit waleh-waleh menapa negari Tasikmadu wekdal dinten menika kados dene nembe kenging cobaning Bathara. Para kawula sami ngresah, para kawula sami sambat-sambat bilih wekdal menika anggenipun pados pangupa jiwa utawi pados sandang tedha menika ngraosaken angel. Kabagyanipun tiyang sak negari inggih ical katentremaning gesang inggih musna sami saknalika. Sesambetan kalian perkawis kados mekaten menika kula lajeng maneges nyuwun pengayomaning Hyang Kalaludra satemah jawata pundhen kula paring dawuh dhateng kula ingkang saged anjalari teguh timbul ingkang saged anjalari wangsuling katentreman tumraping tiyang sak negari kedah kula serananipun boten wonten sanes kejawi namung kula kedah sowan wonten ing Praja Ndwarawati lan kula nyuwun ngampil pusaka Ndwarawati inggih menika ingkang awujud sekar ingkang naminipun Sekar Wijaya Kesuma menika ingkang saged dados sarana utawi badhe dados lantaran wangsuling kamulyan lan katentremaning tiyang sak negari. Atur kula wonten ngarsa panjenengan dalem inggih kados mekaten menika wau wigatosipun. Mila saksampunipun kula aturaken kanthi wewentehan kula sumanggaaken anggenipun panjenengan dalem badhe menggalih perkawis menika lan kula nyadong dawuh saklajengipun. Jagat wasisaning Bathara kisanak Prabu Cundakapati. Nuwun kados pundi? Dawuhing Jawata panjenengan kedah mboyong pusaka saking Praja Ndwarawati mekaten. Inggih, mila mekaten.
Lajeng perkawis menika Anjalari Kisanak sumengka raos sing panggalih tindak dhateng Praja Ndhuwurwati. Inggih, awit menawi kedangun sabdaning Bathara menika boten kula tindakaken. Kula selak mesakaken dhateng para kawula saindenging praja ing Tasikmadu. Mila kula sowan wonten ngarsa paduka daya-daya wangsul nanging wangsul kula sampun boyong pusaka saking Praja Ndhuwurwati. Inggih, menawi mekaten sedyanipun kula aturi sumene saking sakwetawis. Yayi Prabu, kadangipun Kakang. Kula Koko Prabu ora perlu nanggapi ature Narendra saka mancanegara iki. Pun Kakang bakal ngendika luwih dhisik. Leng-leng lalu angulati Surya mangrang sang wayah. Kumyus kang amara wayan. Kersanipun Koko Prabu Baladewa kados pundi? Yayi. Pun Kakang sejatine durung ngendikake apa wae sing wigati prapta ning negara Ndhuwurwati. Inggih Koko Prabu, suwi lajeng kula aturi ngendika. Ndadekno sumurupmu Yayi. Praptanipun Kakang ning Praja Ndhuwurwati kuwi yektine ora beda karo tekaning Narendra saka Tasikmadu iki. Ing ngarep pun Kakang kaya dene wis mblabari rembug nggambarke kahananing Praja Mandura ingkang ilang musna katentremane wong sak negara lan kamulyane wong sak negara. Nanging durung nganti tutas, durung nganti paripurna nggonipun Kakang ngendikake perkara iki banjur ana wong ingkang ngriwuk kempul barung sinang nyela-nyela tumeka ning Praja Ndhuwurwati. Saengga kaya kepunggel pangandikanipun Kakang. Yektinipun Kakang tedhak ning Praja Ndhuwurwati wektu dina iki uga bakal mundi dawuhing Jawata Minulya. Bareng pun Kakang Kusmaha Singasamun maneges nyuwun pengayomaning Hyang Widiwasa. Ing ngarepun Kakang wis ngendika yen to lumantar Sang Hyang Adipati, aku kaparingan dawuh supaya tedhak ning Praja Ndhuwurwati ngadhep ngersane Yayi Prabu supaya pun Kakang dikeparengke ngampil kagunganmu pusaka Kembang Wijaya Kesuma. Awit perkara iki ingkang bakal bisa dadi lantaran sireping dahuru, sireping Prabawa ingkang nekani praja ing Mandura. Nanging malah kaya dene kalah dhisik karo wong saka Tasikmadu. Mula sinajan rembuke pun Kakang kawedhar keri, nanging Yayi kudu eling pun Kakang kuwi kadangmu Werda, pun Kakang kadangi sepuh Yayi Prabu Bathara Kresna. Sinajan nggone nembung paribasane pun Kakang kaya kalah dhisik karo wong saka Tasikmadu iki, nanging Yayi kudu bobot timbang marang perkara iki, aja nyepelekke marang pun Kakang. Kudu aku ingkang kasumbadan boyong pusaka Ndhuwurwati. Koko Prabu kula aturi nglermaken penggalih langkung rumiyin. Iya Yayi, pun Kakang bakal nglermke penggalih. Nanging Yayi Prabu kudu enget marang perkara kuwi. Aja banjur ngeboti Narendra saka Tasikmadu. Pun Kakang dientengke yen nganti negara Mandura akeh kerusakan. Opo ya Yayi Prabu ora menggalih marang para pepunden ingkang tetinggal negara Mandura saisine. Inggih Koko Prabu. Nuwun sewu Dewaji. Kados pundi kisana? Sinten menika? Nerambul-nerambul rembag anggenipun ngendika kawon rumiyin kalian kula, nanging ketingal sanget rening sedyanipun menika sami lajeng piyambakipun ingkang adreng kedah kasumbadan boyong pusaka ingkang sampun kula aturaken kala wau. Menika kadang kula sepuh Narendra ing Mandura
Koko Prabu Baladewa. Oh, menika nggih Narendra. Inggih menika Narendra. Nanging kok ketingalipun Deksura piyantunipun. Bedyaganala. Bener kowe wong saka Tasikmadu. Ya kepara nyata. Lho, ora basa karo aku. Ora perlu aku basa karo kowe merga wis katon banget nggonmu nyepelekke marang Narendra Tasikmadu. Aku dasare wis ngerti sapa kang dadi jejulukmu. Nyun pamun dalem sewu, kula badhe mengkeraken paduka ingkang sinuwun Ndarawati. Kula sumanggaken. Kepara nyata kowe Prabu Baladewa ora tedheng aling-aling. Aku wis ngerti lereging perkara. Sliramu tumeka ning praja ing Ndarawati, uga bakal nyuwun ngampil pusaka Ndarawati. Ning le matur dhisik aku, dadi aja kok anggep senajan to kowe kuwi sedulur tuwa tumraping Ratu Ndarawati, ning kudu menang rembugmu. Kowe kudu kasembatan iso mboyong pusaka Ndarawati. Rening ingkang luwih dhisik matur kuwi aku, ya kudu aku ingkang kasembatan boyong pusaka Ndarawati. Druhun. Cundakapati. Apa Prabu Baladewa? Urung ora wurung tekamu ning praja Ndarawati ora bisa gawe padhanging swasana, malah ndadekke saya petenging rasaku. Saiki ngene. Ora sah kowe karo aku diyadini rembug. Ora sah perlu kowe karo aku yel-yelan perkara dhisik endi sing matur. Wis saiki ngene wae. Malah kena tak nggo pasang giri kuwi karemu Baladewa. Kowe kelakon boyong pusaka Ndarawati. Sekar Wijaya Kesuma janji bisa nyempal baune Baladewa kiwa karo tengen. Ning janji kowe ora iso nyempal baune Baladewa kiwa karo tengen. Mongso kelakon kowe boyong pusaka Ndarawati. Ora patut banget. Nek ngono kowe ngedeki sayembara perang. Opo-opomu? Ngendi papaning Bandayuda? Enggal mapan ana madyaning blabar waja kentreng kawat. Tak dadar kaprawiranmu. Tanteni madyaning alun-alun aja goroh karo aku. Ora watak aku goroh karo kowe. Ayo metu Jawa, dadar kaprawiranmu. Mboten kanten-kantenan kawontenanipun Koko Prabu. Aja kurang ing pamengku Yayi. Pun Kakang kemropok rasaning ati bareng krungu rembuke Narendra Tasikmadu ingkang katemben ngabiyantara. Yayi, rening wasana diyadine rembug salang surup antarane aku karo Prabu Cundakapati. Aja dianggep aku mung wani nganggras, ora wani ngadepi perkara. Sinajan to pusaka Ndarawati durung diparingke marang pun Kakang. Lelanana wektu dina iki uga Narendra Tasikmadu tak rampungane luwih dhisik. Sak minggate Narendra Tasikmadu mengko pun Kakang nedya nyaket ana ngersane Yayi Prabu Bathara Kresna. Lelanana pun Kakang manjing ranagana. Ingin prayitna ngatos-atos Koko Prabu. Iya Yayi. Jaganono. Cundakapati. Entenono. Setyaki kula Koko Prabu. Kakang Udawa kula sinuwun. Ora nyono babar pisan antarane Koko Prabu Baladewa
karo Prabu Cundakapati Diyadiniya rembug kahanan ingkang sekawit tata titi tentrem dadi gumeder kahanane kaprabawan dukane Koko Prabu Baladewa ingkang kaya ora kena sinayudan maneh. Kula nuninggi lajeng prayoginipun kados pundi? Ora ana liya kejaba mung kudu disapih utawa kudu dicaketi aja nganti nggone Diyadiniya rembug lan wis padha nedhi ayun-ayunan ana madyaning nyalun-alun bisa kasembadan campuh antarane Koko Prabu karo Cundakapati. Durung wae pun Kakang tedhak nyaketi Koko Prabu lan Cundakapati pun Kakang nedya ngedaton. Riwusing paripurna nyarekke busana Prabu Nata. Mengku pun Kakang bakal merpeki Koko Prabu. Jeneng sira sak kloron wae prayoga enggal-enggal nyaketono Koko Prabu lan Prabu Cundakapati. Nek kena sapiyen nggone Bandayuda aja kedelarung-delarung mundhak gawe gegere wong sak negara. Kula nulinggih sendika ngestakaken dawuh. Kula iki 1000 datan nyana menawi menika wau badhe dados dredah kados mekaten. Wah, dos pundi Yayi? Ih, kula piyambak gumun Kakang Udawa. Inggih, kula nggih gumun. Mongko watak wantunipun ing Raka Mandura ayo sampun kados mekaten menika uger rumaos kados kecocok penggalipun lajeng gampil duka. Mongko senajan saya sepuh menawi duka inggih tesih gegirisi. Kula nuninggih Kakang. Mongko wingi kerikan menika. Ewa semanten menawi kepanggih mungsuh lajeng kados tesih rikala nem kekajenganipun inggih. Ih, sendika ngestakaken dawuh keparenga ing abdi lumengser saing abiyantara. Mewah mbok bilih panjenengan dalem nedya kondurang ngedaton namung sungkeming pangabekti kula ingkang lumiring laksitanipun Gusti kula ingkang sinuwun Kakang Udawa iya. Pauta wis purna sabdane Rasnarapati. Saiting kono nglegahi sabda Brahmana Raja. Sabdaning pandhita pangandikaning ratu yekti datan kena wolawali ngendika sepisan rata wong sak negara. Pindhane kaya Tirta Kresna utawi mangsi ingkang wutah wonten ing Delancang Seta wis datan kena lumebek. Lah ing kono kepareng kondurang ngedaton tedhak jeluk saking Dampar Kencana. Ginarebeg Sangya Prabdi dalem kang sami ngampil upacara nata bayak dalang sawunggaling kacumas Hardawalika. Lamun sinawang saing Mandarawa, sirna sipating Narendra ing Dwarawati pindhane Hyang Wisnumurti tumurun saking kayangan nedhi damel tentreming jagat.
Puskondra ngedhaton Narendra ing Darawati wonten ing Brajanala datan kersa pinarak wonten